manunggal padudri kang padha mubengi dari jagat pantal golek mangsa ana manungsa kang gawa kedatangan kang kedatangan kang dapat dening para pribra ya sira barokan dibawa pesatu suara badhe kang manungsa kedatangan mangapra kang dadi kahayangan swasana wonten indah berupa sira barang padha pukul kang padha mugi dari jagat iki mangan iki ayo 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 ana padha usahawan ya ayo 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 arene aja takon sira karo nang bisa tekan oh kota kira iku ayo kan ayo wujud kok sira karo nang diri aku baik karo ora bangsa ayo ayo cepol kalau para dulur ayo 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 wah aku sisir ya aku sisir gitu awas ayo ayo
ayo kan pojok kami ayo. Ayo pojok ambil lagi. Ayo semoga sing badhe awal. Ikut amal sultan kok. Mboten ing ayo menika. Semoga kula doaken muga-muga sing maringi panjenengan sehat walafiat bagas kewarasan. Ayo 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 pojok wetan pisan ayo. Ayo, iya nih pojok itu nih, samping salon. Ayo pojok itu, ayo ambil lagi. Ayo atur dulu. Ayo bikin tunggalnya, ayo sudah. Ayo. Matur suwun, makasih. Kai, kembali. Sini, ayo. Ayo, kai keluar pisan. Dia panggung. Harus kontrol gua. Boleh kosong motoran, ayo. Ayo, berono. Ayo. Kai, masa curi penjara awal. Oh.